anu guys. Dalam dolanan tak tutup. Ya pake anu guys, njupuk lumbu. Mbah Kong le. Nggih Pak, jenengan cupuki kalih gedange Pak. Pak niku ngrubuhi napa mboten Pak? Aku wedi Pak. Kuwi ngrubuhi anu mbar apa ora sok nek tuwek Pak? Kula wedi Pak. Lah kalih niku wis mateng apa dereng niku sing. Mbah guys, nganu pemirsa. Gedange ora sepiro payu nang pasar aku. Bingung oleh ngedol, tak eno make ae. Lho. Nggih. Badhe nggo cemilan Pak guys, mu sehat. Pak aku gak ero guys Pak ini. Aku tak tinggal masak. Pak nganu. Oh, iki lumbune akeh guys. Niku ditangketke bakul. Nyumun. Niku lumbu. Lho iki lho mbahar ngicir minyak ora dijupuk dure mbah. Nah, guys. Lumbune swegro Pak, lemu-lemu. Ya lah. Lagi turu. Mboten, Mbah Kung. Engkong ngene. Pak nganu guys, aku ki gak ero nek Pak nganu. Jupuki lumbu pemirsa. Aku tak sambil masak pemirsa gek sing wangi Pak. Ndek gatel lho Dik, ndek rene. Gatel Mbah Kung. Anu. Nggih. Ajeng dimasak. Lemu-lemu wong kecil ket niku lebar Jawa niku lho. Anu lemu-lemu. Tak sambil masak guys. Sik. Wis budal angon guys. Kita sambi kontenku masak karo konten Pak. Wis barek tanguk wis bar laku urung bar jangan. Dia mitar sih urung bar guys. Pas witi. Kono wes kono urung bar. Mbahku mau pulang. Mbahku mau pulang. Ada nih, udah diweno bakul ki. Ayo Pus. Sing njaluk mam. Ya, dah Mbahku. Oh, HP-nya kok rada error. Nganu pemirsa, aku mau gak ngewangi Pak Ehan. Lah aku iki nganu pemirsa lagi goreng tempe, jangan bening terus nyambel, ora sempat ngewangi Pak Emang. Baju dulu sudah kering. Yo aku mohon maaf karo pemirsa. Kegiatanku yo nek ngene-ngene ae yo dimaafkan ya guys yo. Lah piye? Ibu rumah tangga yang ngene iki guys. Sing ora uman mbek karo uman bedil gak apa-apa. Umane ulek-ulek. Maksudnya ngene lho guys yo. Iku ibarate gak uman bedil iku dalam arti gak sampai kuliah ngono lho guys yo. Aja salah paham. Kadang kalau ora jelasno salah paham pemirsa iki. Iki mang urung tak turun soalnya yo apa jenenge ngurusin yo masik guys. Iki mau soalnya yo mohon maaf mang Pak gak tak ewangi, biasanya kita ewangi ngumbah lumbune pemirsa. Masalah aku mang tak sambi yo masak nyambel goreng iwak dan nek tak pateni engko terus piye masakanku. Ngono guys. Tak pateni kompore nang ora ndak gaweane ora barbar. Ku celana kurung gawe.
Oke, biasanya ya Pak tak ewangi kumang ora akeh kok sithik. Anu nih. Aku ki gak ngerti, kan aku nek masak kan lawangku tak tutup wedine nek ana apa jenenge ODGJ pemirsa. Nek ODGJ ne wonge mek njaluk dhuwit mire ora apa-apa, aku ora masalah ora ngekeki dhuwit. Nenek sing jopo anakku. Paling yo celuk-celuk tok. Ngono lho pemirsa yo. Wedine nek jenenge ODGJ ku mereka gak ngerti iki apik apa ora kan gak ngerti. Ngertine njaluk dhuwit ora dikek. Soalnya ana kejadian pemirsa pas Mas Anton omah. Jaluk rokok ngono. Ora dikek bojoku muring ngepruki lho. Ngepruki wat atau jembatan cilik ngono kuwi. Lah ora medeni. Lah nek Mas Anton wong lanang misal pipi wani ngelawan lah ku wong wedok terus sampe anakku terus piye? Lah kita tutup. Dikirane Pak iki aku apa jenenge? Metu, biasanya kan aku metu ngonten, ngono entah tuku apa pada pasar, ngono mboten Pak, aku ngono. Mang yo ora tak buka, soalnya Pak iki duwe kunci cadangane yo nek pas aku lunga-lunga nang blorong niku kan Pak sing makani pitik, tilik-tilik guys, soalnya penguripan pitik. Yo ana kucing. Makane kuwi duwe kucing, duwe pitik nek tak gondol kabeh nang bloro yo repot. Kecuali nek duwe mobil ngono lho. Lah iki mang kurang bar tak terusno sik. Soalnya kontenku sebelumnya tak upload dhisik. Mari HP-ne mau siji, guys. Nah, HP-ne loro ngono. Enak. Jenenge kabeh iki yo modal. Apa iki modal, guys? Konten iki yo modal. Metu yo modal. Nek kontene nang omahe bosen yo metu iki yo modal. Iki mau walah. Kunciran elek. Pokoke emang anu. Rambutku krembiak terus soalnya tak candak tak kunciran. Biasa, guys. Iki dikek pemirsa lho jaman apa? Bisa awet ae. Kemarin aku ki dari keluarga di sini di Cepu aku paling cilik dhewe termasuk paling awakku cilik dhewe pemirsa. Dadi awet, liyane wis do sesek kabeh paling juga dinggo. Ketok dikek bareng-bareng kok pemirsa. Kadang kalau iki guyon-guyon wong wedok sing gak uman bedil yo nyandake ulek-ulek niku ku ngene lho pemirsa. Aku lebih ke apa nek ngarani ku perumpamaan ngono. Sing gak maksud iki dalam arti iki sing gak dadi kuliah sing gak gawe ngono guys. Maksudku ki ngono. Biasane iki trek kan guyon-guyone kan do ngono. Sing gak uman bedil, umane ulek-ulek sepenting padha wae. Sama-sama pekerjaan yang itu kan guyon nang platform TikTok ngono lho guys. Kan ana situsane ngono. Aku ini metu nek celana kain yo kulot wis kuwi. Iki wis ket biyen mulo bukan karena saya duwe konten sebelum duwe konten aku klambiku ngene iki guys wis col duwe anak aku. Santai, lengeduk ngene dawa. Ben apa? Ben sikile iki gak ireng. Nek nganggo anu kan ketok ireng pergane kan sobong ngonten ngono lho guys. Aku iki ngono. Ben apa? Ben gak ireng asine. Yo ora. Yo karena aku memang nyamanku iki ngono lho pemirsa aku. Bukan karena pengen ben ketok ngene-ngene oh gak. Yo kenapa pokok intine siji nyaman wis. Aku mencoba pakai baju liya sing sekalian dienggo wong-wong liyane yo. Kuwi yo ora pantes sih, gak nyaman lho aku. Tuh. Kayak kejar tae. Ngono biasa ceritane. Nah yo kan gak sengaja gak ngerti nek Pak iki bakal rene ya aku gak ana persiapan ya aku ceritanya kan ngonten masak apa ngonten apa aku tak pikir neh aku ngonten masak sik tak upload sik kok tak hapus soalnya nek kakean video kok ngono kuwi nang konten-kontenku sebelumnya ora ilang dhewe mati dhewe aku baleni neh tau pernah sak konten kehapus yo perkarane HP niku guys kan sing bener kan HP untuk konten harusnya ada sendiri
pribadi ada sendiri ya, berhubung orang duwe modal. Modalnya nekat, nek Mbak Eka ini modal nekat, guys. Ojo ditiru. Ya modal nekat harus nerimo. Tuh. Tak bareng kontenku ku sik kurang akeh, pinter akeh. Wis aku tak ngebono kontenku tak ngopeni anakku sik, terus tuku amplop-amplop nek nggo buah-buah, guys. Aku ki cul duwe anak. Ya cul duwe anak sih. Nek buah nek gak banget dulur pelek kayak Mbak Sripah ngono kuwi, aku gue duwe. Sane ringkes nggo gawan iki nggo bocah lho aku. Resi, guys. Nah nek kadang kalau nek buah njaluk dolanan, Mas arek lah biyen Dek. Jamane isek cilik tak jak metu buah ki aku buah duwe ringkes. Koncoku jamane koncoku, jamane Mas Alek, anakku mau lagi Mas Alek kan apa jenenge koncoku sing lulus kuliah kan lagi nikah le pemirsa. Dadi buahku buah duwe ringkes bocah. Kadang kalau ngono iki buahe karo tuku dolanane akeh. Budget tuku dolanane. Ya jenenge bocah kok pinter dhewe. Udah pin saiki yo pinter. Jenenge bocah iku nyolok gede nang nyolok pinter. Dapin biyen yo purik saiki yo pinter. Jenenge bocah iki ono fasene, guys. Ora terus purik terus yurang, kono fasene dhewe. Sing wis pernah duwe anak bakal ngerti lah. Bocah iki ono fasene dhewe pinter. Wis gede pinter. Loh, pemirsa, duit apa 2.000? Nomor duit 2.000 guys nang sak rambiku. Duit 2.000. Duit zaman apa iki? Ini paling. Pengen bayar parkir wae tau. Wis libur sekolah guys, yo sing tak kok gak mbok ajak kesini Mas Alek arek Mas Aleke pemirsa soalnya wong yo anakku lanang ki yo latihan kataman nang TPA-ne untuk bulan depan gitu ya. Jadi yo ndek pengen yo ben gak pengen wis nek gak pengen aku sing dolan ngono ae. Soalnya tak pindah-pindah ndek kelas 6 iki eman-eman, terus juga TPA-ne yo wis nanggung nek tak pindah-pindah ngesakno guys. Nek aku ngono welcome. Mas Anto welcome, PP yo anake. Cuma ndekne wis terbiasa ket bayi kan urip ning Jepang, guys. Masalah. Begitu pemirsa. Ya pemirsa tak tutup dulu ngetep biasa ayo ki mak kurang durasi ini. Nah, durasinya kurang tidak keluar iklan. Ya penting juga kuwi ya bagi para konten kreator sing laki-laki. Pokoknya durasi YouTube itu harus sesuai dengan aturan. Nek gak yo tidak keluar iklannya ya cuma ngetepes gak metu iklannya guys gitu pemirsa yo. Terima kasih nonton kontenku yo memang kontennya ngonten Pak Emanen Lumbu ben didol ora usah dikei putune aku yang ngono ben tinggo tuku bensin ben tinggo mbok tuku apa kono klopo apa tuku apa go ora usah tapi jeneng tuae ngono guys. Soalnya nang Pasar Kapuan iki lebih kecil, lebih besar Pasar Merah. Pasar Merah iki bakul iki luwih banyak. Jadi nek soal lumbu iku gak sepiro akeh nek soalnya wong kene do nandur guys. Jadi dadi dol pake aku ki ngono. Kayak gedang wingi tak weno karena mentah karena apa ya wis mati nang wit. Wite wis bosok. Gak tak jono nganti matang, gak tak weno mae yo entek dipangan codot. Ngono ceritane. Yo kadang kala masih separo mateng langsung tak ternono merah karena memang bakul langgananku udah nggak ngambil soalnya sepi dagangan pisang guys. Mending tak ternono merah iso dibagi-bagi mae nang dulure apa dimasak dia apa dikono dhewe ben terserah. Aku wong loro ki ora ngentekno sak tundun guys. Barang kok kaya raksasa men aku iso ngentekno. Ya iso aku yo mene yo pas kuwi. Dikek rezeki tangga, dikek rezeki dulur, panen apa mungkin ngono ku guys. Panen apa ngono kuwi.
Nek akeh ya tak lempar nang mae kon sing keluarga akeh. Pokoke itu bagian. Pokoke sak duweku iku. Ya wong ki gak mesti bedino rezeki akeh. Sepertinya sehat walafiat tidak menjelek-jelekan orang lain. Barokah ke depannya dunia akhirat. Terima kasih nonton kontenku. Kita sambil ya BN lempet-lempet baju. Terima kasih. Semoga hari ini menyenangkan. Di sini memang panen lumbu alias lompong. Gue enaknya dimasak lodeh, dimasak asem aja mas aku gak doyan. Terus semangat. Ojo lupa cover. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat dan mohon maaf jika mungkin tutur kataku tidak berkenan ataupun ceriwis, ya mohon maaf. Semoga bermanfaat bagi pemirsa. Terima kasih. Apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Hukum karma itu ada, maka kita berbijaksanalah dalam bersikap ataupun bertingkah laku dimanapun. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.